Napa, Pak? Ini mulai mengko bengi rondone kuwi diaktifke meneh. Diaktifke. Lah napa pun enten sing kemalingan warga mriki niku? Ya ora ngono, tapi rondo kuwi lak cara untuk mengantisipasi. Ngomongane jenengane mengantisipasi. Mengantisipasi. Kok iso mengantisipasi niku? Napa kampung niki niku sudah terancam keamanannya toh? Ya ora perkara keamanan, Dul. Iki ki ora perkara keamanan, ning perkara ketertiban. Mergo ndek wingi kuwi ana kejadian sing nganyelke. Sik to. Sing nganyelke no sinten? Ngomong kula. Aja getak to atiku cilik lho, Dul. Ya akeh, Dul. Oh, akeh to. Oh, nek darah kula mung seseorang, nek seseorang kula tatap. Lah nek akeh ya iso dimasak. Dadi to, kasuse kuwi, wingi kuwi ana sing nguyuh sembarangan. Lah, imbase wong sing liwat kono kuwi terganggu. Wis cukup. Nek babakan ambon-ambon iki, kula niku wis sempat dadi tersangka. Kula kuwi mengko bengi rondone diaktifke meneh. Lah penjadwalane pripun? Ya jadwale kuwi sesuai jadwal sing lawas. Dadi kuwi engko bengi kuwi tugase kowe karo Momon. Mbok Pak kali momon males kula. Lah dhek nek teng pos mung turu tok. Tur nek. Nek turu niku cangkeme muntuk dhek niku. Wiler ya. Oh, ngiler to? Ning nek kepengin ganti pasangan sing tugas rondo kuwi sesuk-sesuk wae. Bakune mengko bengi kuwi iso terlaksana sik. Oh, nek kekarepane jenengan ngaten kula laksanakan. Sip. Kula saniki budal, napa jenengan sing budal? Ngapunten ngono ta. Petir. Apa kuwi? Iki yo. Mon. Gua bengi tugas negara lho. Tugas negara apa? Tugas negara duet momon papi engko bengi. Duit apa to, Dik? Iki mau Pak RT dawuh karo aku. Rondo kampung sing semulanya wis vakum, iki arep diaktifke meneh. Mulai engko bengi. Iya no, duet papi momon. Kuwi enek-enek wong-wong iki. Wong kampung wis aman sejahtera damai sentosa. Delok rondo barang. Oh, lah kowe rong ngerti kegentingan terkini kok. Genting piye to, Lek jane? Kampunge awake dhewe iki barene kejadian yang meresahkan. Wih, lah ku sing kemalian sapa, Dek? Iki ora babagan masalah maling ya. Oh, ngerti aku. Kuwi perkarane aku padu karo mindul wingi to. Terus warga merasa resah ngono. Aku lak wis ngomong bola-bali to, Dek. Yen paduku karo mindul kuwi masalah intern pribadi. Dadi ora ono sangkut paute karo warga, mudeng ora? Yen masalah aku iki wis do ngerti. Aku dhewe kan yo ngono to. Karo bojoku kan seneng padu aku. Situ sing meresahkan apa to? Nanggon Kang Buri kono kali. Kuwi barene wong nguyuh sembarangan. Nang kono ki menimbulkan bau pesing yang sangat menyengat. Lah, itu yang menjadi persoalan masyarakat meresahkan sekali. Apa kok guyang-guyu ngopo? Lucu. Pesing kuwi lucu ngono karepmu. Mergone aku karo bokange dadi tersangka lho, Mon. Aku bar mangan jengkol, bokange mangan pete. Dok ning gepok kuwi. Mon, iki genting, Mon. Ora, kowe iki nganti dituduh, Dek. Petengku nganti atas tenan. Mon. Iki masalah serius loh, Mon. Iki sangat meresahkan sekali loh. Aku gak nggumun wong kampung rene iso lucu-lucu nih. Nggur masalah nguyuh tekan rondo barang. Loh, awake dhewe kan ya kudu ngerti ketertiban kampung, to, Mon. Ben supane ngerti sing kurang ajar, sing ra bener iki sapa. Lek, aku tak cerita ya, tapi sadurunge njaluk ngapura tenan. Njaluk ngapura tenan karo kowe. Asline ya. Apa to, Mon? Sing nguyuh ning gang aku. Oh, bol kowe to biang kladine.
Alah lah lah. Mbok yo nek nguyuh yo diurugi meneh ngono lho. Ben kaya apa? Kaya kucing. Tenang ya, Lek. Aku nguyon ning gang mergo kepepet. Ayo iya no. Kepepet tembok to. Hanyet nguyuhmu mbok pepet ke tembok. Ora ceritane ngene lho, Lek. Wingan omah iki dikancingi karo Mindul. Lah, kuncine lho yo digawa. Kayak kamu aku slabet nguyuh bisanget kuwi. Wis to, bar mblet nguyuh arep mlebu omah ra iso. Ya wis tak pepet kene gang kono. Aku kamar mandi kowe ning jero. Lah kowe ora nguyuh nang gang kono kan yo iso to. Nang kebon kae lho ngoplah-oplah. Peteng le, aku yo wedi. Mosok nguyuh nang petengan. Lah ning gang nek nggon rada padang, mana nguyuh kene kono. Ah, mergo perbuatanmu kuwi, aku iki kena imbase. Mergo aku wingi iki bar mangan jengkol mon. Ayo, pokoke sepurane temen ya, Le. Karo aku njaluk sepuro sing kedua sisan, Le. Apa kuwi? Aku wingi njiko sambel jengkolmu tak nggo sahur. Berarti kowe yo ngembat jengkolku barang. Lah, ya kan wis tak kandhani to, Le. Nek wingi iki omah iki dikancing. Aku ora iso mlebu omah, kamu kok dompet karo duwite ning jero kabeh. Ya wis to. Aku yo sahur karo jengkole tanggaku no. Wes ngene wae mon. Kowe dina iki lapor karo Pak RT. Dadi, engko bengi rasah rondo. Piye? Kula menika namung menungsa lumrah sing mboten lupa saking dosa Pak RT. Lan mugi kula menika namung manusia biasa sing kathah kegelapan. Pramila wekdal menika keparenga kula nyuwun pangapunten sebentar. Iki kawas opo wis bakdo to? Ayo ngono kuwi aku ki bingung. Kuwi ngopo to mancane iki? Oh, dadi sing nguyuh ning nggon kang ki kowe to, Mon. Nggih Pak RT, kula nyuwun pangapunten sangat. Suwe iki ngawur tenan kok, Mon. Perbuatanmu ki meresahkan warga lho. Kula wis sadar Bu Pramila, wekdal menika kula nyuwun pangapunten sangat. Ya sing penting ki aja dibaleni meneh. Nggih Pak. Tur, saiki ngene. Kang sing mbok uyuhi kuwi. Ya ambune iki ra karo-karuan. Wujud pertanggungjawabanmu kowe kudu ngresiki gang kuwi. Iya, Mon, nganti ambune ilang lho. Waduh, menawi pemanggih kula Bu, Pak. Niku mangke. Sasampunipun Jawa. Niku gondo niku pun ilang piyambak. Ya nek udan, nek ora piye? Ya mesti akeh sing liwat no, Mon. Terus mesine ngangge nopo nggih, Pak? Ya nganggo batpel lak yo iso to, Mon. Pokoke nganti resik, nganti ora ana ambune. Nek nganti jek pesing, kowe kudu tanggung jawab resiki meneh. Nggih. Terus ngaten, Pak. Mengki dalu mboten carondo nggih. Yo, apa-apa? Obat pel, Mbak. Obat pel ya apa to? Obat pel ya sing dienggo ngepel ku lho. Mosok nggo basiru. Oh. Tapi enake sing pastikan ijo. Sing botolan ra eneki. Sak duwemu, Mbak. Sing penting jenenge obat pel. Dudu obat nyamuk. Oh, ya. Ya, 2000. Oke, Kowe arep ngepel aja. iki sing ngakon Mas Momon, Mbak. Is, motornya tak cipuk ya. Oh, iya, Mbak. Mbak, ongkos parkirnya 5.000 lho. Yol, mah telas. Lakon opo turun. Loh, kenapa iki? Ngepeli lho, Pak. Dalan kok yo botol to mon. Kersane suci dan wangi.
Sesuk kelakon kerja bakti mon. Ayo telane dipel mon. Bosok kowe. Mangan pete lalap sego to, Pak. Punya terbalik dan terbalik. Itu nak ulu disentak-sentakan lho, Pak. Sing tenang to. Ora rene bapak gawe polusi ning omah. Saatnya beraksi, guys. Hai. Apa iki, Pak? Anu kuwi berok le. Aja mbok utek-utek sik lho ya. Bapak tak metu delok. Bapak poso-poso tuh Mas Bir toh. Beri apa ta, Mas? Kaya ngono kuwi. Nah, isine kuwi lho. Mbok ngerti kok iklan. Penasaran nih. Ambune sangar men toh. Coba ambune. Ambune kaya pete yo, Jon. Kok kas nyenengi yo. Lho ya toh. Ngono dadak di iklanke barang. Nanti foto film ora rampung mon. Pusing meneh. Mosok to, Mas? Tenang ya, Pak. Nek jenengan boten percaya, mang dili piyambak. Lah wingi diresiki momon lho. Mosok isih mambu. Menawa le ngresiki niku sak senenge dhewe, kan dadi ra resik to, Bu. Resine nggih pengaruh mlantel lho, Mas. Mosok ya saya mambu toh. Anu, Bu momon dibel kudu kon resik meneh. Halo, Nje, Bu. Mon, le mau resik iki piye? Kok isih mambu? Dah. Kok ora resik pripun to, Bu? Ambune wis wangi banget to. Lah wong nyatane yo jek mambu tenan kok. Mosok to, Bu? Kira-kira. Mon, pokoke aku nggak mau tahu. Dina iki kowe kudu ngosek gang kuwi meneh. Dikosek nganti resik. Ambune pesing nganti ilang titik. Oke. Turun. Dino kok gresik kene iki apa
kurang kegiatan to, Mon. Niki niku bagian saking ibadah ya, Pak. Nggonmu ya diresiki pisan. Coba njero resik ana. Dadi nek dinggone iki nyaman. Nggih. Mungkin kula resikane njaba jero, Pak. Ya ada tadi. Ora Idra. Lah kok mundar-mandir ten kamar mandi? Aku iki aduh ora iso pipis lho, Dra. Pipisnya guru mak cerit-cerit ngono tok e. Kayak malah kemeranyas kayak iki rasane. Mulane Joko kan ngombe bir. Oh, ngombe bir to. Poso-poso yo bir to, Pak. Kerban iklan. Ketot. Loh, mau kita tak tutupi.